arep usul sampeyan. Iki jane ana wigati sing bakal tak blakake karo sampeyan Kakang Damar. Napa kula gadah kaluputan dumateng panjenengan Usman? Sampeyan ora luput, Kakang. Menawi wonten perkawis, monggo panjenengan paring dawuh dumateng ingkang abdi Usman. Ngene yo, Kakang. Kaniji. Sekane aku tresno karo sampeyan, aku kepengin dadi bojone sampeyan Kakang Damar. Tresno pinangka abdi kalih Bendoro Usman. Tresno sing sak karepake dudu antarane abdi lan Bendoro yo. Lajeng tresanipun Ora pindane wong bojoan kae Kakang Damar. niki estu. Lair terus sing batin. Kula niki mboten ngimpi. Ora. Menawi mekaten kula tampa, kula nggih tresno dumateng Ora pantes tegak putrane penting. Kamu cacat kali Damar Wulan. Jenengan ulah napa? Ndajikan putune papanipun Damar Wulan. Pancen tak sengaja. Mergo Kang Mbok tresno karo Kakang Damar Wulan. Tresno kalian Damar Wulan. So, Panjenengan putra piagong wonten ing Mojopait. Menawi tresno kalian priya kenging menawa kedah Damar Wulan Kang Mbok. Damar Wulan iki tiyang kere, tiyang melarat gendong jagat. Mboten pantes panjenengan menika sesandingan kalian Damar Wulan. sing kandha sapa? Waton Kang Mbok tresno Kakang Damar Wulan uga tresno. Ih. Tresno aku bakal nyawiji kok. Jangan pisahke mboten. Ora. Ngoprak dulu Romo. Pangresane. Kowe kok ana kene, Jas? Nggih. Karepmu piye? Kula tresno kalian Kakang Damar Lah Wulan. kowe piye ra? kula nggih tres. Ya wis kok. Oh, Jenengan niku pripun? Lah padha Kok seneng. yo wis senajan menika sami tresnane nanging menika benten derajate. Kang Mbok Anjasmara menika putra panjenengan, putra patih wonten ing Kraton Mojopait. Nanging Damar Wulan menika sinten? Yang kere. Sampeyan aja nyiplak kere lho. Salah kaping pindho. Lah nggih, Lumrahe dikapano. Pakunjaran. Ah, Lebokno Pak Kundaran. iki kok dhisik. Nyon sewu nggih Rama. Ingkang miwiti tresno menika kula. Nah, Menawi teka Kakang Damar Wulan menika badhe dipun lebetake pakunjangan. Iya. Kula ugi dipun lebetake Rama. kok ngono? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Menawi Kang Mbok Anjasmara ugi kepengenaken mlebet wae pakunjaran nanging sele benten. Sele benten mo. Dewe-dewe. Kang Mbok Anjasmara sel nomor kalih. Nah. Damar Wulan 117. Yo ora bisa kaya ngono. Kudune aku lan Kakang Damar Wulan ki ya sak kamar. Sak kamar. Cocok mo. Lho kok cocok. Lah nggih. Panjenengan dereng rumaos mantu, ujug-ujug duweni putu nggih niki. Mergo dadi siji. Dadi siji. Apa ayo? Ayo monggo. Eh, rasa dadak wis nglebokke. Kang Mbok iso nglebokke dhewe. Niku kowe kok Turut waksi dewa. Kang saged ingkang sekaliyan menika Damar Sasongko lan Siti Dusun. Sampun wonten dalem kematian. Piye? Nggih. Ngestu aku dawuh. Apa bener sira Kang aran Damar Sasongko? Kasinggihan Sang Citra. Yen pancen koyo ana rati nang sawetara. Romo Widodo. Pak dulu tak cek kesik. Ngaten monggo. Ngene kaya dek bengi. Oh ono. Berarti normal. Sama Sasongko. Senajan aku durung maca, tujuan awalane aku wis ngerti. Kalau mungkin bisa bebas karya, bakal mukti uripmu. bayi sing luput Panjenengan. panjenengan. Nggih.
Kenging menapa panjenengan arepaken Damar Wulan wonten ing Pendopo Agung kok. Kadhaipun panjenengan niku matur. Kula lan kadang Lah nggih ora apa-apa. Ora pripun? Iki perintah supaya nyirnakake Minak Jinduk. Lah iki nak dheweke entuk kemenangan cegandaran pateni. Pateni. Nggih. Nyatane nganti wektu dina iki aku ora bisa krasan ki mondok ning Taman Sari Purbalingga. Alasan suyo rasane atiku kaya dene ning jurang kasusan. Mula iki aku bakal nganakake kilipat tempur. Soal sapa wonge sing bisa ngluwari aku saka Taman Sari Purbalingga kene. Yen macan bakal tak aku sedulur Sinarawati. Yen kakung bakal tak switan. Pasti bakal saged melawan. Kok dhisik ta, Bagus? Sani mlebu ning Taman Sari Purbalingga sumpet tenan kuwi ta, Bagus. Diwanuki, aku Damar Wulan. Damar. Kosok baline sapa? Sawungake aku wayiten. Waito. Pancen bener. Mapan ana ing Taman Sari Purbalingga. Ka pernah apa kelawan Wurubis Minak Jinduk? Garwanipun Kang Mas Rubis mau Minak Jinduk. Yen kaya ngono iwas kebeneran. Aku ketemu kelawan kuwi. Aku duweni sarana. Bisa ketemu Wurubis Minak Jinduk. Ijen lan ijen manuta kelawan aku. Manjing ana ing kilang pagunungan. Ayo ayo Kang. Ipun Nurai. Taman Purbalingga kok sepi yo. Jurkan aku diajeng Waitono. Aduh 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 Kang Mas. Kepiye Waito? Sakise aku lelah. Malah gaul, garwa panjenengan saniki gaul. Gaul piye yo? Tersentong kok tiktokan. Yo ora tiktokan yo. Nembel lep niku. Iki mau suarane ana wong wadon lan wong lanang yo. Bayu berani niku. Coba tak jenenge. Kados ngaten monggo. Poten jenengan mules. Yo kaya ngono. Mergo aku ngerti kejadian. Kejadian napa lurae? Jebul garwa Waito. Nggih. Nang jero sentong. Nggih. Iki wong loro karo bocah lenang iki. Ora nganggo sandangan blodor ngono. Legeno. Legeno yo. Ah mosok jenengan iku. Wah mumpung tramben. Iwas kula pengen ngerti. Yo kowe Gus. Sopo jenengmu? Sugih kendel Bondowali. Mlebu ning Taman Purbalingga. Jawab kelawan garwa Waito. Diwanoki. Aku Damar Wulan. Yo jenenge saolan yo. Damar Wulan. Yo ngehet. Saulan. Yo Damar Wulan. Yo kene kowe wani jawab marang garwaku si Waito. Apa ora krungu konjangi? Wurubis Minak Jinduk. Kabeh mau wis tak sengaja. Ing ujub aku mung kepengin ketemu kelawan kowe ijen lan ijen. Ndadekno kawruhananmu Wurubis Minak Jinduk. Tenane aku minta sraya saka Praja Mojopahit supaya ngendhakake pakartimu. Jajo jebul minta Sraya Majapahit. Nggih urae. Yo kowe Damar Wulan. Wurubis Minak Jinduk kepiye? Yen pancen kowe wong sekti Mahabara, ayo coba tandingono Prabu Wurubis Minak Jinduk. Dibuktekno ning papan kene kowe apa Patek iya bongko iya. ora cocok karo sumbane yo. Nggih. Atos iki basa. Kaya ngono. Saiki ngene yo. Pripun urae? Aja dicacah. Jogonen mayite Damar Wulan.
Sesuk-esuk bareng pentek Surya bakal tak pocok sirahe bakal tak tanjir ana alun-alun Kadipaten Bundang. Kados ngaten lurahe. Sing hati-hati ya yo. Aku ora geteh munek-munek ora doyan mangan iki malah kon nggone main sirahe pecah. Wah, balik besok ae. Matur nuwun banget. Wis bisa ngusadani kelawan aku. Wis tak buktekke dhewe. Anggonku tetandhingan kelawan Wurubisma Minakjaya. Pancen menungso sing duweni digdaya pindhane Jawata katon. Punggawa praja ana ing Praja Majapahit padha gugur ana ing Medan Logo. Merga apa? Merga Wurubisma Minakjaya duweni piandel loro cacahe. Sepisan Godo Wesi Kuning. Kaping pindhone pedang Kunto Sukoyono. Mula kanthi kuwi, Wae aku njaluk tulung kelawan kuwi. Cidra pusakane Wurubisma Minakjaya ulungke ana ing tangan. Kados ngaten. Kados sawetawis kados dawuh. Sing ati-ati. Sawetara ana ing sisih Kados ngaten. Wurubisma Minakjaya. Lamun kuwi kesatriya kang pinunjul kang linuwe. Ayo, iki adepana Damarwulan. Iki sukmane apa pancen kowe Damarwulan bisa urip nelang? Kasunyatane aku bisa walaya temaing jati. Yung. Mangko kowe mau wis kelakon tumekaning pati. Saiki bisa bali urip. Yen ngono nyawamu seret ya wae. Merga Waita sing bisa ngusadani kelawan aku Wurubisma. Yung bojoku Waita sing nambani. Ora kene. Apa bener Waita? Iki kula Kang Mas. Yung padhon sambel gelap. Ih. Lah wong enten sing bagus kok milih sing ala enten apa? Ngomong sapa kok tambani. Kersani. Kebanget uripku. Duwe bojo Waita puyengan. Puyengan wis minggat mergo kok tak wayuh lawan sono. Saiki Waita kowe selingkuh karo bocah lanang liya. Yo, Damarwulan Wurubisma Minakjaya. senajan kowe bisa bali urip meneh. Kowe isih bali sumber lawan Wurubisma. Jero apa sing kok sifat kandel? Sawan Belum. Yo. Damarwulan Minakjaya. yo kene pusaka Godo Wesi Kuning lan pedang Kunto Sukoyono kok nganti tumiba ning tanganmu. Kowe sing nyolong ya Gedhe rasa tresnane Waita kelawan aku. Dheweke nyidra pusakamu diulungke ana ing tangan. dadi sing nyolong Waita. Ora klewer. Bener kowe Waita. Iki kula Kang Nyidra Kang Mas. Wamben bledek. Ih. Kowe seneng karo bocah lanang kok pusakaku sing mbok gentara. Yo ngene wae yo. Kepiye Wurubisma? Wis bojoku Waita pek-pek. Aku ora apa-apa. Ning sing wigati pusakaku balik ning tanganku lah. Kowe kepengin baline pusakamu. Iya. Tamanono.
Yuk kene. Bareng oncate jaman. Kowe itu, Ki Kang Mas. kowe pinangka dadi seksi. Lamun Urbis mau minaji mati saka tangan. Terus ngaten. Mula kanthi kuwi pinangka jangkepe. Mustakane Urbisma bakal tak pocot, tak sowanke marang Sang Juta Ratu Terus Kencana. ngaten. Kados pun dikabulsananipun sak sampun panjenengan. Kabaringan dawuh sae ngersa dalem Sang Juta Ratu Kencana Wungu Pandungan merek wonten ing Blambangan. aku wis entuk gawe. Menapa men? Urbisma minak junggo wis mati saka tangan. Iki pinangka mustakane. Minak jinggo menika sampun pejah. Ora kler. Nanging Iki mustakane Minak Jinggo. Bener. menika Sawane. menika bareng kula badhe dibantu dhateng panjenengan. Sabiyan kelawan aku. Pustakanipun Urbisma Minak Jinggo kula beto panjenengan sampun dipun kanthi Mbak Yu Anjasmara. Menika leres. Aku go kangen. Oh ngaten. Kepengin ketemu kelawan Nggih. Anjasmara. Monggo, monggo. Matur nuwun. Monggo kula dherekaken. Lho nggih. Aku njaluk pamit. Mati. Mati dodol. Ngipi dadi ratu. Ger, damar wulan. Tangi ger. Wonten suara Yo. Opo wis samar kelawan suara iki? kula niki dereng ngertos. Panjenengan menika Tenane mono, aku eyangmu tunggul mandi. Kowe iki calon ratu kok turu ana ing dedalan. kula niki kepengin ngertos. Pawongan ingkang libe dumateng kula malah kapura. Buktinipun mustakanipun Urbisma Minak Jinggo owal saking tangan. Eyang ngerti. Lelakon-lelakon iki kabeh mau sing jalari ora ana liya. Kadang mulayang seto dalah kumitir. Nanging aja cilik ati lan aja wedi kangelan. Enggal budal keraton Mojopahit eyang mengko bakal jampangi kelawan lakumu. Matur suwun. Panjenengan sampun panjenengan dumateng kula. Mila kanten niki. Gelak laku kula jampangi lampahipun layang seto dalah kumitir. Wong seto lan kumitir Ide kula. Sang Juta Ratu. piye? Apa sliramu bisa bintas karya Jaya anane Minak Jinggo ya bisa. Kelampahan kula menika tumapak wonten ing Kadipaten Blambangan. Kaliyan Damar Wulan. Damar Wulan menika tanding karo Urbisma Minak Jinggo. Mboten kuwowo. Ngantos Damar Wulan menika pejah saking astanipun Minak Jinggo. Leres Sang Juta Ratu. Kula bantu. Kula tandingan kalian Minak Jinggo. Jadi Leres Damar Wulan wedal menika sampun pejah. Mati mo. Mati nggih saka nak mati. Dipateni kaliyan Minak Jinggo. kula tanding kalian Minak Jinggo. Minak Jinggo kula pejahi. Kanthi bukti mustakanipun Minak Jinggo. Coba ingsun pengen alibi. Nistakan. Belum. Bener. Yen pancen koyo ngono. Mergo ingsun salah sawijining ratu. Ora bakal ngoncati weca enjani janji. Karantine Kakang Layang Setelan Kumitir sing bisa bintas karya. Tentremake praja Mojopahit. Mula kalenggahan iki sira tak keparengake jumeneng ratu nggahi dampar keprajurit Mojopahit. Dadi ratu Ratumu. Monggo. Ayo. Atos. Set.
Nggih. Ratune semut Lho. ngono piye? Piye to jas? Teng dalem sewu saderengipun Kanggo ajasmu. kepareng kula matur. Ingkang saged budaya Bisma Minak Jinggo menika sanes kadang kula Yai Layang Sita. Nanging ingkang saged bingkas karya menika damar kaji. Nanging saka ature layang sekolah komite. Damar wulan wis temenan pati. Nggih. Menika goro. Damar wulan menika tasih sugih Yen pancen koyo ngono coba enggal-enggal dilarang kados ngati. Piye to mati? Mati. Mas piyambak. Niki setane Damar Wulan. Nah, menawi saged kemawon. Boten ngambah mah. Ndi Damarwan iki Niki lho. Lho boten ngambah lemah. Saiton niki. mati ngono. Layang setolan komite. Aduh nggih. Mesti medho sawetara. Wis saken. Damar wulan. Paring dawuh Sang Ratu. Supature kanggo Anjasmara. Yen to sira kang bisa bingkas karya, tegese bisa merjaya anane Minak Jinggo ya wis. Apa bener kuwi Damar? Leres Sang Ratu. Yen pancen bener apa sira bisa ngaturake bukti? Wonten dalem sewu. Titi wedal menika kula mboten saged ngaturaken bukti nanging kula gadah seksi Sang Ratu. Ora bisa ngaturake bukti nanging duweni seksi. Leres Lan ra beda Kakang Layang Sita. Lho nggih. Bisa ngaturake bukti nanging ora ana seksi. Saksi niku Saksi saged niku tumbas kok. Nggih mo. Saksi ra saged tumbas. Iki kena kanggo Lah niki saksi. bukti. Niki. Sing penting niku bukti. Bukti. Mula ning kene ingsun ora bisa mutusake. Mula dumateng ndika Kakang Minak Oncal. Sang Smita Ratu kados pundi? Wekdal sak menika ingsun angkat penjah pirangga jaksana Hari. Monggo penjah adili perkawis menika kanthi seadil-adil. Matur nuwun nggih, sendika dawuh. Kakang Patil Gender Puncar. panjenengan sampun midhanget piyambak bilih wedal sakmenika kula dados adiaksa utawi seksa negara. Yo sing adil. Nggih, kula badhe manggen sak tanya-tanya adil. Nggih. Wonten ing pasewakan menika menawi mboten kula dangu mboten keparengan. Nggih, Kudune meneng. meneng. Iya. Nek dadi adiaksa niku boten enteng. Amung gamel mentya ngiwa lanangan. Kajaipun adil. Angke jejeg kok sak tengah-tengah adil. Ah, Ya ngoten. Seto komite. Nggih. Kowe duwe bukti nanging ora duwe saksi. Nggih. Mane nggih niku. Nah, yen Damar Wulan ora duwe bukti nanging duwe saksi. Sapa? Nggih kula seksine. Sapa kowe? Kula Wayita. Lah wae ndi? Kamu ceko. Nah, mula kanthi kuwi bakal tak adili, tak wiwiti saka layang Sita komite. Nggih, monggo. Nalika kowe mlebu ana ing praja Blambangan. Nggih to? Nggih. Kowe ketemu prajurit pira? Pitu. Pitu. Gangsal. Pitu. 5. Sampeyan niku pripun to? 5 ya. Pitu, pitu. 5. Ya dalah Gusti, pitu. Awake dhewe 5 kok malah pitu apa 5? Nyun sewu sangat ya. Nalika kula mlebet wonten ing Kadipaten Blambangan. Heeh. Rikala semanten Kang Mas Seto menika kepanggih prajurit 5. Nggih. Nanging benten kula kepanggih prajurit 7. Lah 5 kalih 7. kalih 11 ya ngoten. Matematika. Angke kedaepe ngaten kok. Bener. Sabajure Minak Jinggo kuwi ganteng apa bagus? Bagus. Ganteng bagus, gagah witeksa cakrak. Upami wonten alam pewayangan. Kados Bratasena. Panjenengan ben ngertos melampahipun Minak Jinggo kula dudohke. Piye mlakune piye? Sampeyan dereng ngerti tenan kok. Bupati Blambangan gagah witeksa. Dah. Niki mlampahipun Minak Minak Jinggo. ganteng gagah Witeksa. Yo nek ngono kowe katara. Lho, kok kata Jenengan ngertos.
Kula iki gak ngertos panjenengan niku mboten ngertos. Ya wis lungguh. Nggih kok jenengan niku percaya mawon. Anggonmu mateni minak jinggo nganggo apa? Tombak. Pedang. Nyun sewu. Tombak apa pedang? Nalika Mas Seto menika gegelutan kalian minak jinggo. Menika dipun tamani pedang. Dereng mati. Kepanggih kula. Kula ngertos prajurit Blambangan kula tombake kula jigojoke. Kalian Urubis minak jinggo sak temah mati. Mbok tumbak apane kok nganti Bokong. Bokong. Nggih, teng bokong. Mboten nginten babar pisan. Jebule minak jinggo niku pengapasane teng bokong. Buktekno. Minak jinggo. Ngeten. Nah, niku minak jinggo. Oh, minak jinggo. Iki dulur kalih kula. Ayo Seto wae, Seto. Ayo maju. Ayo. Sus. Kula ngertos. Lah niki enten prajurit Blambangan. Ajeng njocok tombak teng geger kula. Kula saut. Minak jiwa kula iki. Kula njocok kali tombak bokonge. Ngeten mati. Dadi minak jinggo. Bokonge minak jinggo kimput. Mati. Pengapesane minak jinggo Bokong. Kok sepele. Nggih, kula gegerno jagat. Pancene nggih mboten percaya nek kasunyatane. Lungguh. Saiki anggonku ketemu minak jinggo nyang ndi? Lah teng Pawon. Alun-alun. Pawon. Perang awake dhewe ini alun-alun kok malah Pawon iki piye? Sampean ketemu minak jinggo teng pundi? Alun-alun. Teng alun-alun. Lho kok teng Pawon. Kok iso iki piye? Nggih. Bener teng Pawon. Nggih teng Pawon. Pawon minak jinggo apa nggodhog Sarini. Sampeyan niku meneng mawon. Sampeyan mboten ngertos kok Mas Ayang Seto. Ketemu teng alun-alun. Perang dino Melayu. Ketemu kula teng Pawon. Lho. Ning kamera kok ning WC. Sampeyan niku mboten ngertos kok wis. Sampeyan niku meneng mawon. Mendel dariku. Ya. Kang Pawon. Ya, biasa. Pawon. Mergo ngeleh wetenge. Nggih. Godhog Sarini kalih ndok ambek lho. Saiki kowe bendo sak betara ya. Nggih. Saiki ganti kowe Damarwulan. Paring dawuh Sang Adyas. Nalika ketemu Adipati Minak Jinggo, anggone mateni nganggo apa? Kalih pusakanipun wujudipun godha wesi kuning dalah pedang Kunto Supayana. Lah kok entuk lem kok kondi? Nyolongan. Awit sedaya kala anggenipun sabyantunipun Waito. Ngono ya. Iki padha abute. Aku durung bisa mutusi dimen cetolan gamblang saiki didu mergo apa? Minak Jinggo wong jaduk ora sak-sake. Lho dudunan iki pripun? Didu Lah kuwi. dudunan pripun? Gelut Damarwulan karo Seto Kumitir. Instruksi Sang Adyaksa. Menawi pedang menika badhe adu kasektenipun Kakang Damarwulan. Heeh. Ampun namung kalih tiyang kalih. Yang tiga ke mawon mboten badhe mudhun. Telu sapa, Nduk? Lha niku gerangane. wong tuwa gerangan. Gerangan apa gerangan? Mau. Gerangan. Pripun? Gerangan. Mana iki, Le? Ngage totoan Saiki kowe jagung sapa? Damarwulan. Jagoku anakku dhewe. Totoane apa? Jos, nggo totoan mesti menang. Bermanuk. Bermanuk. Nggih, sapa sing kalah manuke diburke. Lho, nggih mboten niku. Manuk wis mengkerut kok. Bermanuk lunga wong-wong to. Saka omah. Tinggal lagi Mojopahit. Ya. Nggih, tanmu nganggo kathok. Ya. Nggih. Ayo diwiti. Ayo Kakang Damarwulan. Kayak Seto kaya Surana Mbala. Aja nganti kalah, Le. Mati pelaku. Mati nopo panjenengan? Blus mo. Lho kok ngagar-agar nganggo pusakamu? Lah panjenengan licik kok apa mateni karo si. Sing mateni Damarwulan. Lah niku ikan pusaka. Bento apa piye mateni Damarwulan? Karepku aku arep
nyogrok bokonge nggih. Seto kumitir. Seto kumitir. Cocok mau ben ngodol dune. Mau piye janjine? Hanya nemu ngamlecet. Sapa sing kalah kudu ninggalake Praja Majapahit. Ono. Gur manuk. Manuk sandangan. Ora Ya. nganggo sandangan. Ora nganggo sandangan. Apa sing wajib nyopoti sandangan? Aku. Oh, ora iso. Mo, Kedahipun sinten? anak dhewe. Nggih, kula purun ngomong. Aja iki sik. Pundi? Pundi ra mau. Wah, kaya kulitku disisir. Wong-wong tok pokoke. Lah wong ngene kok mlente. Pero iku ta ora? Carane ngene le, minggat aku. Sanjito Ratu. Perkawis menawi sampun rampung monggo anggen paring nugroho dumateng Damarwulan. Jalaran kang saged nentremaken Praja Majapahit. Matur suwun sanget Kakang Minakti. Nggih. Mengaken sampun cetha ingkang menang ten nglenggahi dampar keprabon wonten ing Praja Majapahit boten wonten sanes Damarwulan. Wedal sak menika monggo Damarwulan. Tabeng pangestu Sang Ratu. Tabeng pangestu. Sang Juwita Ratu Kencana Wuni. Melakaken gumpan nuwun ingkang tanpa pepindhan. Awit palilah panjenengan kula lenggah dampar maesandhan wonten ing Praja Majapahit. Mila kanthi menika kula badhe ngagem gelar Prabu Brawijaya Damarwulan.